kanggo nuwun inggih menika Bapak Camat Brebeg ingkang wau sonten sampun paring dawuh sabda tama Bapak Tony Susanto SSTP MSI ingkang sampun membantu bot repot pagelaran wayang kulit menehi ajang kanggo Sanggar Seni Astabrata menehi panggonan lan ikut andil membantu kanggo suksese lan lumadining pagelaran wayang kulit bengi iki ya uga ora lali panitia-panitia ya panitiane sapa wae mak piye panitiane wayangan bengi iki terus sing bagian ngurus-ngurus seten sing bakul-bakul kae kuwi iki yo panitiane yo wong-wong Brebeg kene dhewe no ya isih dulur-dulure awake dhewe kabeh ngono ya mak Ketua panitiane dibantu karo panjenengane Bapak Suwiyono no oh iya Bapak Wiyono Bapak Wiyono piyayine sepuh wah nek semangat iki sing masang terop semene iki sapa nek ra Pak Wiyono oh iya Pak Wiyono kuwi heeh nadyan wis sepuh umure 65 ning semangate luar biasa sepuh tuweka ning ndelok wong wedok sik padang no Wiyono kuwi ya 65 e ndelok wong wedok sing awas ya si Wiyono kuwi ya iya wis tokake dawuh ya iya mak ya Kang Sarto semua panitia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu ingkang sampun ikut andil lumadining adicara wonten ing dalu sakmangke. Heeh. Uga ora lali ngaturke panuwun kanggo ya kuwi panjenengane Bapak Supiyanto. Bapak Supiyanto, heeh, sing mau sore uga wis paring sabda tama medhar dawuh Pak Piyanto. Heeh. Kuwi beliaunya sebagai pembina no. Oh ngono. Pembina umpama secara struktural pembina Sanggar Seni Astabrata uga sing nandha tangani napak astani ngono ya mak ana ing biyen peresmian Sanggar Seni Astabrata kuwi diresmikan tahun 2016 ngono mak ya jadi yang meresmikan juga beliaunya Bapak Supiyanto nalikane Bapak Supiyanto masih menjabat menjadi kepala dinas pariwisata iya saiki wis dadi Bapak Dewan biyen ya aku melu ngewangi nyuksesne ndadeke no ya ngestokke dawuh pepundhene awake dhewe Pak Piyanto uga kepareng rawuh mau sore wis medhar sabda Dadi mbiyen 2016 Astabrata Pak Piyanto uga ikut meresmikan wayangan mbiyen ana ing ya Sanggar Astabrata Mbah Sukron. Dadi sing jenenge Astabrata ki ya panjenengane Bapak Sukron Swanda saka Blitar. Wo ngono ya, Mak. Ya ngestokke dawuh. Kembali ke benang merah. Sing baku ndonga, dongane Mbah Nyumilino. Wo ngono ya, Mak. Wabil khusus doa teruntuk Mbak Yuku, Mbak Zainah Zahra Abdullah. Mugi-mugi sak sampunipun dana rasa ya sedekah nuwun inggih menyisihkan sebagian rezekinya untuk yang membutuhkan Kang Sarto menehi gelar seni lan budaya hiburan kanggo para warga masyarakat Kecamatan Brebeg lan sumrambahi para warga masyarakat wonten ing Kukuban Kadipaten Nganjuk. Mugi-mugi wonten ing tembe wingkingipun Mbak Zahra Sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti pinaringan rejeki ingkang melimpah kathah turah tur kebak marang barokah amin sumrambahe dongane awake dhewe gandeng iki ya bekerja sama karo Kecamatan Brebeg mula ora ana salahe donga kanggo seluruh warga masyarakat Kecamatan Brebeg muga-muga warga Brebeg kabeh sing hadir bengi iki muga-muga tansah pinaringan sehat walafiat pinaringan ayem lan tentrem keluargane pinaringan ayem tentrem pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah amin sing kagungan sakit utawa gerah enggal pinaringan waras amin amin Allahumma amin ingkang pinaringan ya kuwi masalah enggal pinaringan udar sing dadi masalahe amin amin ya rabbal alamin sumrambahe kabeh pecinta wayang para youtuber kabeh muga-muga ayem slamet donya bejo donya bejo akhirat amin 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 Allahumma amin Allahumma amin eman eman